iki apa nih kene iki? Ninggalakan pengurakan pada tujuannya pengen pisan ketemu kelawan Kanjeng Rama ana ning Cirebon girang. Ya wis bakatan sekin mah bebarengan ya wak. Iya. Bakal mengkonon berarti terbang gede kaberan ya wak. Iya. Ya Allah, kita bareng-bareng mengramak kuku ya. Mumpet iki kok delengan. Usir raya gerayakan pada tekan mereneng abe. Iya. Amprok ya ning dalan ngumpul. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Keten. Nggih kula Gusti. Ya Mas Ayu Gandasari. Pangestu. Kedelenge katon seneng temen ya. Oh. Terangaken, Wak. Punten Gusti. Iya. Kula kene ingkang kaberan temen konon ta ketemu karo Den Salingsingan. Amprok maning karo kadang pinangeran kula kenyataane mak karena kayu Gandasari ki badhe mrika teng Rama Guru arep ning Rama Kusangkan nggih bocah sing ngeting amprok ning dalan kono amprok ning dalan iya wis sing awit mau gandaan nembe nembe nggih astagfirullahaladzim sinten malih kono elang parta pengicin kaget-kaget baik kula kok iya ya wak iya ada teori wong wis tua gampang kagete anu den elang parta kin mayang elang parta ya Allah kelingan dulu wong tuane arane sapa kaya-kaya mbah wong tuane kesapa iki kan elang parta kan pangeran guneng ya Allah armaro om sing mati sandingane iya ari apa mati sandingane jiwa Ini Mas Ayu Gandasari Timbalan termasuk sampean getel ya bokat arep melanjutkan perjalanan Mang Cirebon mangga ya oh wak no prime jewa yang dari kula karono kayu mah pada mereka gin mah bokat anak tugas sejene nih bener ya wak bukan jare dawe Kanjeng Nabi kan innamal a'malu biniat segala amalan iku atau perbuatan tergantung niat niatnya ketel niatnya Nyimas Ayu Gandasari pengen tekani Cirebon ketemu Rama Guru kusangkan Cakrabuana memang bener ya wis lamun mengkonon kadang pinangeran ketinggal kelawan Nyimas Gandasari sekalian yuk bebarengan kelawan pangeran endah pangeran saling singan endah kokon kene endah dewa perlu ana obrolan penting karo pangeran saling singan yang ki mangga. Ya wis mangga. Sing hati-hati ning dalan ketel ya. Sampun Gusti. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awas hati-hati ning dalan ya, Pak ya. Elang Barta. Timbalan Gusti. Rupane ora nampak reaksi panik ta was-was. Kayak wong ora duwe salah ya. Berarti wis pengalaman arep model mengkene. Punten Gusti Pinangeran Pati. Iya. Napa wonten priyo kita? Jelas isun perlu karo sira. Dietas sipun. Menek. Belajar terus terang ya. Supaya uripe sira terang terus. Aja belajar nutup-nutupi masalah. Ketika masalah ditutup-tutupi, beli malah menyelesaikan masalah, tapi sing jelas sira bakal nambah masalah. Punten Gusti. Iya. Arah pembicaraane Gusti Sunan Pangeran Pati kula dereng ngerti Gusti. Durung ngerti. Berarti isun perlu terbuka terang-terangan karo sira. Nggih, mangga. Meru gedhong silara tenok. Kuning Gusti. Lagi bengi sira mendi. Lagi bengi kula tawasulan sareng rencang-rencang Gusti. Tawasul ning endi? Teng langgar. Aja pura-pura sira. Nggih, bener Gusti. Tawasulan sibungi mah. Sing arane ilat ora bebalung. Lambe ora wewungkon. Wong urip dadi ya manusa kang belajar jujur ya. Ni sejerone gedong jimat. Kelawan kesaksiane elang parta. Yen sira nyolong pusaka tumbak juntang barang. Ya Allah. Berikut keris kantanaga. Arep kanggo apa sira? Demi Allah Gusti. Aja pura-pura. Kula boten ngerasa Gusti. Orang rasa siapa yang kerasa supaya lebih kerasa
Kurang ajar sih. Ternyata sudah kudu karo tindakan kekerasan bae saling singan. Ampun Gusti, kula boten ngerasa Gusti. Ampun. Primen isun bisa ngampuni. Primen isun bisa ngampuni kesalahane sira. Ari sira sengaja ora mengakui kesalahan. Bohongan tuh bicara kamu kene sira iki. Ampun Gusti. Ditaruh ngendi pusakane? Tumpak cintang bareng memang dekene sira. Dekene wong Telaga. Kang Tanaga memang dulu dekane wong Cirebon, tapi wong Galuh Raja Kang Bro, Kang pengene arane golek sarpa kenaka, tapi carane sira. Najan pusakane sira dewek. Dekene sira dewek, aja nyakiti isu wong Cirebon. Terutama Elang Parta kang lagi jaga. Tapi kula boten ngerasa Gusti Manji Gedong Cimat. Masih burung ngerasa? Masih orang aku? Pinangeran! Dicadak! Tunggu! Tunggu! Lada-lada. Paman? Berarti bener juga aneh sening sirak. Sekongkol antara sira saling singan Pangeran Pati karo Paman Ira aja nutu Den Sangling. Maksudnya Den Sangling tersangka arti gawa menti perlu tak jeblosakan ing penjara aja. Maksudnya Paten anepis sekalian bunuh Sangling cici isun dengan sira Sangling menit orang tua. Paman, kangen apa pusaka ini kan paman? Cukup, pengkhianat sira karo wong tua, kerasa beli sira nang, hah? Ning Cirebon kerasa beli, dasar sira anak durhaka, pangeran Pati, Wilson, bunuh Sangling sekalian, tunggu, menek. Sira dudu wong Cirebon, sira sisa laskar anak ing Telaga. Sisa pasukan Panembahan Pucuk Omong kok wani-wani sila ngatur kita lontar pebenang bro, lan isun masih kenal karo sila turun sang yang sing Telaga. Iya dutur Den Sangling sing nyolong pusaka memang isun lontar pebenang adalah cuma tak labi pandangan kelaman rupane Den Sangling hebat sila lontar pebenang. Mampu mengelabui pikirannya isun wong Cirebon. Pangeran Pati. Iya isun. Deke siapa iki? Cuntang barang dekene wong Telaga. Kantanaga deke siapa? Kantanaga dekene wong Galuh Raja. Nang apa wong Cirebon mengakui? Hah? Bukankah iki hak kesangyangan? Tuntang barang Kantanaga deke isun wong sangyang. Hati-hati ari ngomong sira. Oh apa? Cuntang barang sanalika pengen dudu dirampas ning wong Cirebon dudu dikuasai ning wong Cirebon dih Arya Sangling buktine sanalika maju ning peperangan kalah ning medan palagan bukti penyerahannya Arya Sangling termasuk nyerahaken pusaka cuntang barang secara sukarela tanpa paksaan tanpa bujuk lan rayu. Aduh hari ngomong wong Cirebon netos ya. Den Sangling menyerahkan pusaka karena rayuan pusaka sira. Dianggap isun membujuk lan merayu. Oh iya. Sonder merayu, sonder membujuk. La ikrah bidin. Orang ana paksaan dalam hal beragama. Hari Kantanaga, bangane pusaka golek sarpa kenaka. Golek sarpa kenaka. Nang apa dicipta dari keris Kantanaga? Pengen meru alasane. Iya. Sebab wong Cirebon ora percaya karo barang-barang pusaka terutama golek sarpa kanaka kang mampu menyesatkan umat manungsa berupa golek kencana tapi ake sing memuja ake sing nyembah-nyembah. Hah wong Cirebon dari patokan emang disalai padahal mabaka wong Cirebon iku bibite penjahat bibite perayu penipu ya wong Cirebon mulanya ripe pada kewalat wong Cirebon dianggepe wong Cirebon penipu ya
dianggepe wong Cirebon gudange wong jahat. Iya, apa bisa dibuktikan omongane sih? Oh, bisa. Apa buktine? Nang apa wong Cirebon sekali-kali sok bodone wong Jompo? Apa diantarane? Sok nipu ning wong Jompo. Lah bandi dianggep nipu. Sing aran suarga neraka kanggo modal. Ceritane pada waktu ku ngumpulna. Iya. Ini kaki-kaki. Jare wong Cirebon kumpul esuk Selasa. Ditawani besok matine pengen surga neraka. Lantas jawabane. Ini jawabane pengen surga. Ya iku cekotak ijone sing rada kandel. Apa bibem bohong wong Cirebon? Oh, ya lebah. Iyem sampean durung mengerti sing akhirnya ke ora mengertiane sampean nggawa sawijine kesalahpahaman. Sampean wong sayang. Beda karo isu wong Islam. Wong Islam selalu diajarkan tangan yang dhuwur lebih mulia daripada tangan kang ngisor. Makonon. Iya, mulane istilah apa? Sapa bae manungsa kang seneng brak-brek malak mandar usahae ora gampang brak-brek. Sapa manungsane kang seneng brak-brek kesehatane ora gampang brak-brek. Aluk brak-brek, aluk sampean kenang brak-brek. Ya aluk ke brak-brek. Ya mulane belajar brak-brek supaya uripe sampean ora gampang brak-brek. Jare sampean lamun uripe tersisi enak apa ora? Oh ya benak. Lamun sampean uripe disisi akan batur lan sedulur enak apa ora? Benak. Belajar nyisiaken supaya urip ning dunia ora tersisi, ning alam kana ora disisiaken. Wah. Wow. Pangeran Pati mulai ceramah. Ceramahe sholat gari angklopet tipis mabalike glendeg ya. Hati-hati sirari menduga. Pangeran Pati, Yeson, arep takon ning sira. Arep takon apa maning? Mumpung ambrok. Iya. Hari sira wong Islam di sisi sembah siapa? Gusti Allah Taala. Ana pira? Ana siji. Sifate Rahman lan Rahim. Tembunge Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ning siapa? Ning umat ning hambae. Bohong sira. Astagfirullahalazim. Sing dianggap isi omongane bohong leban li. Allah sifate welas asih penyayang tembelek. Bakal Gusti Allah sira sifate pogal. Masya Allah. Dosa nakal. Bidi gawe anak kopi luak beamuk-amuk. Jare sampean Gusti Allah sifate pogal. Iya. Gusti Allah sifate dosa. Iya. Apa bukti omongane sampean? Lamun Gusti Allah welas asih karo mate, nang apa jagat di anak-anak gempa? Hah? Lamun Gusti Allah welas asih, nang apa jagat di anak-anak tsunami? Apa isi mati kok? Pirang-pirang umate sapa? Hah? Kabrak raine sira. Alon dingin. Aja kepancing keburu sampean emosi lan marah ya. Kita mah sengit ben golongan sira. Isun perlu takon maning karo sampean. Apa? Sampean duwe keluarga? Duwe. Dua anak durung. Dua. Pengen takon karo sampean. Ayo. Lamun anaknya sampean nurut, anaknya sampean taat, kira-kira sampean seneng apa ora? Kita bawa tua ya seneng. Lamun anaknya mau sampean gak ya? Nurut, taat, patuh sampean seneng. Seneng. Kira-kira lamun anaknya sampean jejalukan pripen? Tak sumponi. Karena nurut lan taat. Iya. Tapi sebaliknya, ting bating anaknya sampean nagdag. Anaknya sampean ora nurut. Anaknya sampean ugal-ugalan, sampean singgah di wong tua primen sifate. Ya kita singgah di wong tua sengit. Sengit. Dampaknya nyupatan dari modal yang los. Pada karone sifate Gusti Allah, Kang Rahman lan Rahim. Ketika manusia saling mengasihi, Gusti Allah bakal lebih-lebih kasih. Ketika manusia sebagai umat dan hambane saling menyayangi, Gusti Allah bakal lebih-lebih menyayangi. Tapi sebaliknya, ketika manusia sombong, manusia tak kabur, manusia karpe dewe, Gusti Allah bisa lebih sombong. Manusia bisa marah, Gusti Allah bisa murka. Manusia bisa nyebatani, Gusti Allah bisa sebagai azab karo manusia. Oh, hari wong Cirebon ku bisa baik ngomong SSM pelang malange. Patokannya mah wong Cirebon ngomong kalau urusan. Semata-mata isun ora kalah. Isun ora setuju ana istilah kalah untuk menang. Sing kalah pasti ora bakal menang. Tapi wong Cirebon watake mengalah. Artinya mengalah, menggusti Allah pasrah baik. Oh, makanya ya. Sira butuh kiyen. Jelas isun butuh ora butuh ning pusaka tumbak juntang barang. Jag ana urup-urupe. Apa urup-urupe? Sira mancing sangyang karo isun. Astagfirullahalazim.
Apa sampean ge menyadari Islam selama kita ora dadi pengganggu ning anak putu pelagasan ya. Islam selalu ngajak berdamai. Wong Cirebon selalu ngajak berdampingan. Agamane sampean kanggo sampean, agamane isun kanggo isun. Isun duwe keyakinan sampean pasti beli gelem mlebu ning ajaran agama Islam. Uga sebaliknya, isun wong Islam ora bakal gelem diajak mlebu ning ajaran kesangyangan. Kita mah pantes blebengan bebarengan karo ajaran Islam ka. Nang apa alasane? Sebab kita wong sangya mau dikotori ning ajaran Islam. Sampean bicara tentang kekotoran. Mantir kasira ku wong Islam uripe bisane niru. Maksudnya dianggap bisa niru? Niru ni wong kesangyangan. Iya. Niru, bisa kau ngeluru dewek masih aku. Bukan di Islam dianggap niru-niru nih wong kesangyangan. Pengen bro? Pengen bro? Sira seminggu lama beli adus apa ke priwet? Apa maning seminggu sedina ora adus biar rasanya gatel. Baka pengen adus priwet? Ya diudahi supaya beli rasa gatel. Supaya orang gatel. Apa iku beli dekai sur wong Buddha? Demi Buddha adus dekane wong Buddha? Iya. Supaya Buddha merasa seger? Iya. Supaya wong Buddha ngerasa enak? Iya. Apa maning contoh saja? Anak. Apa? Baka sira pengen ngeloni mboke bocah? Iya. Ngangguk lambi tebeli. Astagfirullahaladzim. Hah? Ya orang ngangguk lambi. Ya ikun dia ngisi membuda. Menggonon. Nang apa sila ditiru? Sing arane wuda, sana jana bakal gawe enak. Sing arane wuda, sana jana bakal bisa gawe seger. Ngeleng pepantese. Ya. Pengen tak pake gambaran nih sun. Apa? Jare sampian yang wuda, bakal seger. Kira-kira lamun sampian wuda, atau campur karo rabine sampean ning tengah-tengah pasar primen pantes apa ora? Ya bi pantes ya molane Islam sing gawe pantes. Oh. Patokane masih rakim mong digalan aya. Tapi ingat apa? Anak putu sangyang wis ngepung wakul ning Cirebon. Berarti sudah durung kapok karo wong Cirebon ya. Sampai bubar kiamat wong kesangyangan beli bakal mati lan beli bakal tunduk ning aturan es wong Cirebon. Menggonon TKD sira. Iya. Isun wong Cirebon pada karone isun wong Islam. Islam selalu diajarkan musuh pantang dicari, tapi ketika ketemu musuh isun wong Cirebon atau wong Islam pantang berlari. Sabangan anak putus sangyang. Iya. Kanggo ngadepi wong Cirebon peperanganane rame-rame. Rame-rame. Siapa sing kata pinunjul aja colok belayu tinggal gelanggang kurang ajar sudah rawe-rawe rantas malang-malang putung TKD wong Cirebon siapa kang bakal mengusik bakal dihajar semampune pangeran pati isun kejagaan isun lontar pemenang iya ayo pengen pamer ilmu pengen gemelar kesaktian aja dianggap isun bakal menang lawan menang. Lamun ke gedek jet tumbak sundang barang kurang ajar tapi dalam diprayogan nih ayo mas isun perlu ngutak lontar pemenang kurang ajar ayo ayo maju Thank you.
sira pahlawan Islam. Hayo, surit karo lontar pemenang Pangeran Pati. Tumbak contang barang, tegapung karo kantan naga, tak sorong menaning para wali, lebur papan karo tulis. Apa ini? Hah? Persetan sila. Ning alun-alun peperangan, anang salah sewijine raja rimba, peperok, pesik, tak sina kena serpe. Padokane bando tua nipu siraya rupa dadi macan ning alun-alun peperangan nyatane cakra buana kusangkan lontar lontar durung eling-eling siraya ya Jason sing eling sira sing eling sira wis kedhewekan uripe endah kedhewekan ga arep ngandalaken sapa maning sira gawe kakok lulu kenang cakra buana lah Cirebon sing tak bedeni mung sira dolong cakra buana jeneng wak bocah ayo ulung mena pusaka ne isi wong telaga diulungaken iya pusaka apa iki ya tumak suntang bareng karo kantanaga ndeke sapa iya ndeke isun kakak pucuk umun jare siapa? Jare isun ya jare sira baga jare ingsun yang deke isun oh pada baik berarti yang makonon ya karena apa? Pusaka kien sira ladang nyolong ladang kentat kentit ning gedung jimat kang ana ning wilayah Cirebon berarti deke wong Cirebon ya deke mantu ingsun ya jangan bana apa? Isun terima kalah sekir iya tapi ngena besok bakal ketemu maning kok bakal sana tengarah pepetang kidul ning kono anak putus sangya dengdam maning kalau mau sempur permisi masih sumpar-sumpar bahaya ya Allah bah insya Allah alhamdulillah Mbak Kubu masih warning ingsun astagfirullahaladzim Mbak Blai Mbak Blai kulaki tujuannya marah tekan yang panggungannya sampean tang Cirebon Girang oh konon arep laporan arep ngomong apa laporan apa Gusti Raden Pringgabaya rumah tangganya lagi kisru Mbak kisru kenang apanya sing dadi lantaran Den Pringgabaya ne demen karo wong wadon sejen Pringgabaya duwe tresna karo wong wadon sejen jeh arane bocah wadone Jawilem Jawilem keluargane nok ayu Endang Palupik ta dikaniaya ba Endang Palupik sok kodak dikaniaya malah lamun jelak kula arep dipateni ba Masya Allah pun lagi apa-apa kan murid ingsun mengkono sing dadi blenake ning kula mekenen Pak iya malah wong Cirebon ki kongkon pada dadi agama sangya kabeh astagfirullahaladzim bisa istighfar li ora bisa Pak li bisa nyebut ya ning asmane Allah ora ora bisa Allah wacan Pak
Masya Allah, padahal ya baga Pringgabaya pun ku murid utamane ingsunnya. Ya wong apriman pada bisa sembahyang, pada pinter ngaji, kuasane maune sing dadi gurune kan Pringgabaya. Oh ya wis, bagian ingsun wis ngertinya ya. Rungokna berarti ana rentetane nalika mau iku ingsun nembe bisa nyandak pusaka. Ya. Pusaka apa, Pak? Kiyen sing darane pusaka Kantanaga lawan Cuntang Barang. Lah, kunku maune digawa sapa kunu, Pak? Lah iki digawa wong sing telaga. Ya termasuk ya bangsa golongan begundal-begundale Pucuk Umun. Rumpun-rumpune panembahan Pucuk Umun. Iya. La ilaha illallah. Kinki Pringgabaya ki ngutak-ngutak kula kinki, Pak. Segini. Iya. Endah sok kemene kota. Adepana ya, Baya. Ya kota deleng dingin. Elingaken, Mbah. Kok perlu tak elingaken endah sok. Nyam. Hah? Nyam. Duh, aduh. Astagfirullahaladzim, Pak. Ndi Palupi. Palupine mlayu ning aran ngutak-ngutak pe sampean. Dodokaken ning endi? Eh, aja ngutak-ngutak pe wong wadon niki delengan sapa kene ning adepane Pringgabaya ki. Oh, si tua bangka. Usangkan. Eh, aja belajar nguntap. Ning Rama Guru usakan bae. Bekas guru. Guru soten bengen. Sekian wis ora dadi kronisun. Ku kaya konon bae ngomongku, Pak. Ya dasar kewalik pikirane nyanyem. Beres ana Pak, kok kulane nyusup dingin, Pak. Arepan mesti. Hei, tet. Pringgabaya. Iya, sampai iki. Ki ku sanggan. Apamu? Nalika pengen guru nisun. Saiki wis tutu guru nisun maning. Masya Allah, Pringgabaya, eman saliramu ya. Wis ngebakti marang Kanjeng Sinuhun ya, termasuk mantu ingsun. Wis ngebakti marang ingsun, tapi kok pikirane saiki berubah. Berarti saiki jelas orang ngerti ini orang anak anggaung gue diantara murid kelawan guru. Hei, apa? Kusangkan rokatan. Saat iki isun wis ora memeluk dening ajaran Islam. Anang memeluk dening ajaran kesangyangan. Mula semono langkah sangkut paut ya antara isun kawan seliramu. Nang apa pengen? Seliramu merupakan guru nisun lantaran isun mendalami ilmu ajaran Islam. Tapi saiki mula semono minggir isun perlu ngati Endang Palupi. Sebab iki urusan intern rumah tangga isun lawan Endang Palupi. Ingsun beri mencampuri urusan rumah tanggamu ya. Tapi ingsun perlu ngelingaken marang dirimu. Kena beli dielingaken sira. Ora usah ngelingaken Pringgabaya. Isin usah eling, usah dar. Mula isin ngerti yen Endang Palupi siki berusaha ngindari maring diri isin. Pringgabaya ingat ya. Ingat, awas. Sepulik geni mantak manasi, tetes banyu mantak ngademi. Lamun sira binurut marang omongan ingsun niscaya sira. Arepan apa sira? Buka mata sira. Ora tak sangka bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil halil adzim. Allahu akbar. Are patokane anak-anak bae ya tuh. Enak kita ning gua garbane Pringgabaya. Ari dasare ya padok kin bae sing gawe lantaran. Eh curik. Setan. Duwe aran beli sira. Ya maksa ya beli duwe, Pak. Saparan. Pengen weru. Iya. Bakate kitarane Cusmin. Cusmin. Pun kuwi artine Cusmin ko. Apa artine Cusmin? Bokat beli ngarti sing aran Cusmin. Iya. Bakate wis ngecus ya mlayune dingin. Kalesan setan ya. Sira digongkon sapa? Mancing ning gua garbane Pringgabaya. Ya dikongkon Pak Gusten, masa mancing dewek. Oh, dikongkon Pak Gusten. Sapa sing ngongkon sira? Bokat sira durung weru Pak Gusten isun. Iya. Gusti Ratu
Nyimas Tanduran. Oh, Nyimas Tanduran? Kaya konon. Masih urip tas Tanduran ya? Ya masih dengan. Dikongkon apa sih, Re? Sengaja kongkon mempengaruhi pikirannya Pringga Baya. Kongkon beli bener, kongkon gawe geger ning bumi Cirebon. Painganan berantakan rumah tanggane Pringga Baya berarti sirak manusane sing gawe sewenang-wenang ya. Oleh arpan apa sih ah bareta ngancil-ngancil bae ning sun sirak iki. Sira masih bisa ngomong bae katres bisa lunga. Wis ente tak kumbaran ning kene bae. Wah, blipet tarane kok ah. Bakate ya mengkonen aja wali karo isune ayo karo Pak Gustene kalos. Aja maning karo Pak Gustenira sedhuwure Pak Gustenira tulisirane sok mene ning adepan ingsun. Mene sok mene kabeh pucuk umum ya Tanduran sok ketekam mene. Wah, ngacam bali kaya konon maya. Lamun ya mengkono tak warak akan disirah. Wis masa bisa lu ngasirah kok. Wis bisa ah. Ati apa beli bisa lu ngaya merangkang. Merangkang. Merangkang-merangkang. Ini arep ampun beli sirah. Ampun. Ayo sok. Arep melayu menti bakal beli ampunan kelawan ingsun serta Pringga Baya beli bakal tak ampuni marang ingsun. Ya wis ari ya kaya konon anak bebasa jare manusia ikama sabta kunda jalma. Ya sabta. Ari sabta kupitu. Kulina. Lawas. Jalma. Manusia. Biar maning-maning ah ganggu anak putune wong Cirebon. Ya. Ingat ya. Aja maning-maning ganggu anak putu ningsun ya. Lamun sirang ganggu anak putu ningsun sira bakal tak kirimaken langsung ke tempat tiran ning neraka. Tapi kita nek kongkon waras kaya mau amber kita nek ketemu kelawan Pak Gustenyi Mas Tanduran mengko kita nek arepan awe beja. Iya. Pengen waras? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waras. Bisa anya. Ya wis lamun ya kaya konon tak tinggal kari ya. Los agya balik. Ajar kita mawong kongkonan jare kawitan gawe lantaran. Iya. Yeah. Sapa sing duwe ya pasti kun sing anggo. Permisi ah. Los mana? Manakah mana dalane? Pringga Baya. Coba istighfar dingin ya nyebut astagfirullahaladzim ya rama guru wonten teng mriki wis eling kula ning pundi dikin iki masyaallah iki pinggir laut ya pinggire Gunung Jati iki lagi apa kula menek-menekaken masyaallah Pringga Baya mulane dadi manusia ya kudu sering istighfar. Ya, sebab gangguan-gangguan sekin bermacam-macam. Ingat plirikala dongengene ingsun ya. Singawi jaman rikala jaman samana ya. Anane Adam Awah sing selalu digoda marang Ijajil Ratnatullah. Termasuk saliramu iki kegoda. Kenang ya bangsa golongan Ijajil ya. Unten Rama Guru. Ya. Kula digoda dumateng golongan Ijajil. Iya, perasaan gula waktu iku kenalan kan bocah wadon singaran Jawilem. Terus pet gula mboten eling. Iku Nyimas Tanduran barange. Nyimas Tanduran sirkan di telaga. Iya. Terus ya, napa sing terjadi? Ya mungkin sing terjadi bisa nek ya kejadian mengenen ya. Rumpun-rumpun pucuk umun menuntut karena apa? Anane ya Den Sangkling sing meneng ning Cirebon Pangeran Salingsingan. Iya Pangeran Salingsingan lah ning kono mungkin dinrimakaken karena apa? Karena saiki pucuk umun wis langka ya ning tempat telaga anane ning ujung kulon. Untung wonten sampeyan Rama Guru ya. Lan mboten wonten Rama Guru berarti kula niki wikan nasibe pripun. Lah sekian keluargamu mendi kloyonge. Endang malu bi. Iya. Ya wonten teng ngri ya Rama Guru kula dereng wangsul kok.
Masyaallah, wis lak ilang bawa rasane ya. Endang palo pimbuh parane. Kenging napa? Lah, pengakuan jare pembantune Endang Palupi ya, kini melayu karena dikejar-kejar ning pringgah. Pembantu kula wonten teng mriki. Iya. Pundi Rama Guru? Pah ning kana. Sing sorwitan kang gede ya. Dados kula niki artose mboten nyayangi Endang Palupi. Bahkan kula bertindak kasar. Bertindak kasar. Seniki Endang Palupi mboten uning wonten teng pundi? Lah ning kana. Sampun Rama Guru. Kok ning kana kok Endang Palupi kaya karo pembantune kah. Nonggoni ning kana sadare ning kana ya. Kula badhe nemoni Endang Palupi Rama Guru. Kodingin, kodingin. Timbul kejadian peristiwa ning Cirebon ya. Nggih. Ki sing dadi masalah Iwal Bedama Pusaka Kantanaga. Pusaka Kantanaga sareng kelawan tumbak juntang barang. Memang ingsun dek beri mengakui sepenuhnya ya, karena Pak Kantanaga ciptaan golek sarpa senalika pada waktu Prabu Cakraningrat. Nggih. Kangana ning galuh. Termasuk iki pusakane Sangling ya. Putra daripada yaiku Pucuk Kumun. Mulai siki wis kagem marang ingsun, ayo bebarengan ingsun tempataken maning ning gedung Pajimatan. Panjenengan teng Keraton Cirebon kula nemoni Endang Palupi. Temonana Endang Palupi ingsun mancing ning Istana Cirebon ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana sih penting sakitnya
ya belakari joget makanya manusia bagaimana tabuannya mantep banget ya semacam raja nih lahan nimbatin kula nerang enak jeng-jeng biasa nimbatin nangkep kedengan ya esrop tambah lawas jadi dendik dengutan beli patokan sama sirang esrop serai baik kali apa-apa yang kita akan serapet Bicara loka cari loka di mana ada? Ya serempet. Selangan mingguan. Kau lara bayi. Cok coket malas. Maningati. Eh masih enakan bayi. Maning pengen matiruan-tiruan pengen tiru-tiruan nembak koding kalau titis maka kak tembakan kak hari situ bang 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 los kak bro los dijok-jokin tipe kak mati debek kak rasusnya ayo wongus kering mah kering doh odoh ngelamune siap bos lailah los woi woi pengen pengen ngobrol ci lailah lo ketek ketek woi menek pengen kancok ci woi pengen ngomong menek pengelan payo matur harapan kanda-kanda pak bocah ci mbuka sing dilamun tadi apa sih aku nyablak aduh aduh anjul-anjulan boy aduh ngelamunnya mau kaya Raden aduh tengok tengok gak ada hujan gak ada angin woi mene mene Duh, jembrakan pay ya. Mata kayak lagi sore tas mangan petik sih aku nyablak. Kok sih mampu nongos? Ih. Idi. Plek. Pikir-pikir maya sirapnya. Enak mbuh apa lamun duwe rapi sinden ku nyablak. Ya artine ka duwe rapi sinden ku enak sih lah kayane mah. Kita ke pengen duwe rapi sinden enak mbuh apa son. Iya ayaje eh takon kita kon sirake enak buah apa sudah habis inden wis banget sudah ku ngomong ku basa kosu basa luar-luar ini enggak ngerti konon ciraku sirak takon ga ah sirak ah nganggo basa luar ku arti iya ayo jemane wong takut kita ku pengen juara rapi sinden enak bapak sunya blak ya enak wingin tok telu ji eh kuna ku mertapak apa sinden ya artine kadek bocok unjok ku si ardi cekan tak lias lius lias lius bae gapa juara rapi sinden di blak enak ya wayae mangan arep mangan kah ditembangi noli wayae nginung arep nginunge ditembangi oh sampe teka ngarep turune ga ditembangi plek gue rapi sinden? Gue rapi sinden kok berarti arep mati ditembangi ih masa wong mati arepan mati ditembangi mah plek ya buktinya arep mangan ditembangi ya artinya kan arep patus ditembangi wong gue rapi sinden ku segala-segala apaku ditembangi plek ih siraki ngacap beli sih plek ngacap riwes sih sirak itu tuh macem meh bakal duwe rapi sinden kita ke? Iya nah cara sirak lamona kita macem meh ya duduk pantes karo sinden iya karo siapa pak? Lamon pantes ya sirak karo wong edan
Pocokku, ya apa? Kau sih gila-gila ya? Kau siraki ngajalan ki untuk kedurun. Anu nama dipikir-pikir mak iya sirap lah. Yar ini kah? Wong ngayal setinggi langit mak oli-oli bayaprek ya. Tapi aja berlebihan. Ya terbatas. Terbatas. Mulane kita masa mene bega bersyukur blek. Lah, berarti siraki berarti masih inget. Apa maning kita ki menenge ning pesantren Kapringan. Ning siapa konon? Ning siapa? Ning Den Pringgabaya. Berarti siraki normal. Normal ya. Mulane alhamdulillah blek kita blek. Bersyukur. Baka wong urip sing ake bersyukur eh. Berarti siraki selamat pintunya akhirat. Akhirat. Apa bisanya kita ngucapakan bersyukur? Iya. Dan pringgabaya sakin wisadarmani. Oh, wisadar. Orang sudah pegatan. Wisadar. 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 Sadar. Ah. Sadar. Iya, sekandar. Sadar. Dar. Sadar. Sekandar. Sadar. Dar. Sadar. Sadar. Bisa please ngomong sadar kok. Lah siramah kita ora bisa ngomong sadar kok siramah. Ya artinya Kaden Pringgabaya wis sadar maning, wis kumpul maning karo keluarga-keluargane. Pada waktu semana, diinget ning keluarga. Keluarga. Ingete ning wong sejen. Wong sejen iku bersetan. Setan kudu blek. Setan. Sapa? Kaya konon kok. Sapa? Ya majikan kok. Dirasupi setan. Iya dirasupi setan punya berarti kan setan. Mulanya sekian kita kudu bersyukur. Bersyukure priwen selat. Bersyukure ora Den Pringgabaya wis kumpul maning kalau keluarga. Berarti sadem. Wis sadem maning. Wis kagolek sarpa kenaka wis ketemu maning. Bari tumbak cuntang barang wis ketemu maning. Golek sarpa kah? Sarpa kenaka. Sarpa kenaka. Ya alka bersih. Sarpa kenaka ku angel. Iya. Rapat harta. Sarpa. Pak. Kenaka. Kenaka. Sarpa kenaka. Harta anakan. Tuh petek. Yang kita akan payah. Blek. Kita kegorokan kita kegorokan. Ngelan, ngelan banget sih. Hari kita mah makan pikiran. Sirah ini mikir api ngirah deh. Sirah yang kama. Dan Pringgabaya pada waktu semana diinget ning keluarga. Diinget sirap dak. Kita sing dadi pawongane melu pikiran. Waduh kok ngelan melu benang. Benak mangan, benak turu. Benak turu sing awit sore turu bae. Turu bae mulane gamatane petem. Benak mangan, benak mangan. Rong piring tok. Kopi nentok, petene gemot, toki gemet. Kadeh. Are mikiri dalang yo dak. Mikiri dalang. Dalang. Iya bapak tuan rumah kan nyuguakan hidangan itu. Dalang-dalang. Ya artinya kalau kita mau beli lagi ngerasain beli plek. Iya. Si ngawit esok. Sampai tekan esok maning. Iya. Bapak tuan rumah ki. Oh bapak Jojo. Ngormati. Kinki kita-kita. Iya ngormati siram. Udah siram mak. Jojo mangan. Oh siram. Si ngawit. Rokone. Rokone. Tekan mangane. Mangane. Tekan duite. Duit. Iya tekang duit ya beli plek. Asur tipe duit dah. Dipai sing ngawi tawon. Kita mau ora. Perlu beli aran kopi, aran kopi. Kopi beli kinung plek. Nak kaget dah. Nang saking ngake pisan kopi. Ya percaya Bapak Yoyo mah. Ada sembarangan. Ini siapa? Sesepue, sesepue. Mama Haji, Mama Haji. Gusti. Wow. Porong lagi mangan sing hebat, Pak. Iya. Teka sego. Kruayak, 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 pragat. Nyon golongan sirak. Iya. Piring, piring, pek. Iya. Teka piring. Kruayak, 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 pragat. Tekan sendok. Untuk pragat. Sendok. Sendok dipangani. Ya, artinya kerebutan loh. Wakwek, wakwek. Mulanya kita bambong dari dalam. Apa sih? Hari makan rebutan. Ah, sing lebih hebat mana kita? Apa? Sayur asem. Sepaji. Walwel, wul, walwel, wul, walwel, wul. Wajah nyiduk, mbrukal, harapnya kita sama daging, beli iya. Laos. Aduh, gila-gila ya, Pak. Non. Cari wong Jakarta mah. Jakarta bilang. Bilang, Jakarta. Jangan suka makan ketimun, Slek. Ketimun? Ketimun itu banyak ketahnya. Ketahnya.
jangan suka pikir melamun. Melamun? Melamun itu banyak getahnya. Salah kuno. Apa sih? Banyak susahnya kan, Teh? Banyak susahnya. Iya. Kalau kita orang bujang, bujang, sing penting mangane sing wareg, wareg. Turune sing lali, lali. Dicokot lamuke mendal. Mendal, usah aja mikir apa-apa. Ya, iya. Lek, mau kita titipan ora, Lek? Anak titipan. Sing Mimi Suti. Oh, sedulur makablak ya Mbak Mimi Suti. Iya. Kone Mimi Dewi. Mimi Dewi kono ku sing lagi pada kumpulku. Jaluk lagune mah siapa bae, sing penting disenggol. Sing penting disenggol. Hah? Sing penting disenggol. Sing penting disenggol, Pak. Oh, iya, iya. Mimi Suti. Yo nang di, dihormati, Dit. Aduh. Kanggo mama tuan rumah. Hah? Mama tuan rumah. Iya, brak kono brak. Kanggo Kang Yoyo. Yoyo. Heeh. Mimi tuan rumah, kanggo Mama Haji Rusdi. Sing kalem-kaleman bae dina. Wong tua majikan tua. Iya. Apa pe? Sing penting aja kaya awan. Wabil khusus. Kanggo sapa? Tukang sleting, tukang shooting, tukang shooting, tukang shooting. Sing tukang intip. Iya, tukang intip rapi nira. Iya. Hitam, susu enak. Dok nang. Aduh, kanggo Mimi Suti kan masih anak guri kan? Masih. Ya Mimi Dewi keting. Masih. Sedulur kenal kape kayak belak. Bis, Mas. Oh, bertuat campur tangan. Yo, ayo ah. Mama tuan rumah, Mama Yoyo. Ayo kan gosin duwe lagu duwe Dewi kanggo wong ngeten. Aye aye. Oh ma. Aya. Mama, mpok walon, me
Papai Abi, Papai Abi, Papai Abi, Papai Abi, Papai Abi sih paling eman rumu jare paling ngomong tua. Papai Abi matur kesuwun, Papai Abi Nang Abi, Nang Abi, Papai Abi Nang Abi, Nang Abi, Nang Abi, Papai Abi Nang Abi. Ayo ditarik maning ah Mimi Sukti Nang Abi. Papai Abi sama Sakti Bapane Abi bakal pisahan Kang Abi gara-gara berdua campur tangan. Kang Abi, Kang Abi sing paling eman, Kang Abi anak si Kang Abi pasti sing dadi korban. Kang Abi, Kang Abi, Kang Abi, Kang Abi terus Kang Abi, Kang Abi Anggo Mimi Suti, Anggo Mimi Suti, Mimi Aden, Kang Abi, Meluning Mama, Bokwalo, Iko yang Mamai Abi, Meluning Mimi, Bapak Walo, Kang Abi, anak karep Meluning siapa? Poro-poro teka kirimane Kang Abi, Kang Abi padahal wis to kontrak e Kang Abi, Kang Abi krungu jare Kang Abi balik ni wong tua Kang Abi, Kang Abi asat-asat tenan Kang Abi, Kang Abi, Kang Abi, Kang Abi asat-asat asat-asatan Kang Abi. Aduh selek kita apa sebelah si laki seneng ya wah oh, seneng barang yang hormati ini Kang Abi, Kang Abi Mamai Abi, Mamai Abi iya eh siraku ngomong-ngomong aja enak baik plek gawa-gawa anakan uangku sirak ditokoningan di anakan uangku. Oh, bocah wadon. Bocah wadon kah? Nok dah lelo. Nok kayu sirah kulit repak kakak ni kana. Iya. Sirah mari apa apa. Titipan Mimi Suti. Sirah mari apa apa. Tadi pelayan. Aku tadi pelayan yang Mimi Suti. Iya. Sirah mo. Palar pet janyang dewek. Apa disusulin dingin? Susulin, susulana mana? Anak pleplek. Langka. Langka. Sirah mana dok kakak di? Wahai. Lah ya Allah. Ada di guri. Ana ni guri kono. Blak. Ari gelangaken nok ayu yo. Warung. Ya itu masalah warung kok si raiku murung. Kaya lamun apol mah sing satu suap. Padang, padang. Iya. Ari gelangaken raiku lho, Blak. Iya. Lamun apol. Pol pecah. Cek. Eh, nok ayu. Duh, nok ayu ya. Eh cari uang mah balik maning baik. Balik maning mendis wah. Ya mana beli ning kapringan. Ya mong kulane pengen nyusul sampean ning kene. Oh anggur baik angel plek diwarana nenekku. Eh bakal wong wadon dikenan dibur-niburi wong lanang. Dikena. Dikena. Oh, bakal wong wadon mah khusus ning omah. Ning omah. Wong wadon kunok. Ci apa maning cagat bengi luyuran gawa barang pecah. Lamun pecah barangnya beli payu. Ya pasti gawa barang apa sih? Hah? Gawa barang. Cari wong wadon mah gawa barang ora plek. Gawa penimbal. Boten. Oh, gawa piring ya. Ci, mau piring-piring. Eh plek, ari wong wadon mah keluyuran bengi ku mending-mendingane ning amanah bocah-anak bocah lanang merenekaken jragal sirah. Ih, silahkan zaman sakit mah zamannya aman usaman kono usaman
Ari maksudnya mah kaya-kayakin mah. No kayu bisa teka menes oten. Pengen ngormati ya. Oh. Ngormati mah api. Wis jare mamang mau saja. Aja dipikir-pikir maning. Pikir-pikir apa? Kakange senok wis sadar maning. Iya wah senang kula kuwi wis sadar. Iya. Masalah pusaka wis ketemu kabeh wis aja diambil pusing nok mah. Siji wong lengo ya plek. Ari wong masih nemu jangan banyak pikiran. Pikiran. Engko nek ku banyak listua. Oh. Mimi Suti sing wong kuwi ape masih nombae, masih nombae. Didelenge. Apa maning senok sing masih kembleng ya plek. Iya. Kien mamau ko, mamang ku tes ngormati mamai Abi. Mamai Abi. Mamai Abi ku. Iya. Sok dormati sok. Toli jet, toli arpan manek maning. Kuno wa. Iya bari Mimi Suti keding ko. Sabar ya bos. Eh, sabar ya apa-apa. Eh, masih melek dah. Satuan ku. Yuk, nok, dihormati nok. Sabar ya bos. Yuk. Disenggol kanggo mamai Abi. Iya. Kanggo wong gedeng slet. Nun, kanggo sing duwe lagu Jaluk Imbu. Ayo Jaluk Imbu, Jaluk Imbu mani. Siapa kok marban Imbu ya sok, Imbu ya sok. Wong gedeng. Ayo. Sing duwe lagu masih ana beli. Masih mamai Abi. Mamai Abi. Iya. Kanggo mamai Abi. Ya, yuk. Yuk. Kanggo tukang sleting. Tukang shooting no, tukang shooting. Sleting iku. Sing duet Trili Production. Di production. Kanggo sing duet lagu, sing duet Jaluk Imbu. Coba. Aye aye. Go mamai api enak panas-panas no. Mamai api go. Kanggo mamai api. Kanggo Mimi Dewi Mamai Abi Papai Abi Papai Abi Papai Abi Papai Abi Apa wisi Lir keset Reka diri Mau kenteng mas Nikmatane Papai Abi Papai Abi Papai Abi Papai Abi
Napa dir siji maning dir kese apa sisi rega diri ayo denteni denteni mandane sampean napa sisi maning dir kaya barang loakan terhina diri langkah regane nanggo apa wok mang gawe kang gawe wong kang gawe wong nunggang jarang sang gawe wong nunggang jarang sing kumbang jarang atau si kodon kuhu kang gawe disaweri ngapa sene kang go sing duwe kumbang jarang kang gawe sing duwe kumbang jarang terus sing duwe kumbang jarang sing tarik maneh kang go sing duwe kumbang jarang kang gawe sing duwe kumbang jarang pas sing duwe kumbang jarang kalah wong sing paling blak-blak opo sing duwe kumbang jarang Joget apa enak? Sinuwe kumbang jarang rega diri sinuwe kumbang jarang nikmatane sampean kang gawe alah gaya barang rong sinuwe kumbang jarang sinuwe kumbang jarang sinuwe kumbang jarang sinuwe kumbang jarang kang sapa kan apa? Kang gawe kang gawe gawe duh diriku eling-eling aku sedulur ya nak. Iya. Nok, ayo kita muli maning ning kapringan. Ayo wae. Pemirsa sedaya, sedang ngriki mawon perjumpaan kula ing Candi Batur Kabeh Candi. Karanten mengingatkan menimbang waktu sing